baleni kabeh bareng kanca-kanca. Pak Sakerah. Ya, coba Jiro lu ya. Pak Sakerah asli wong Madura, menenangkan musaka mangan duit Madura. Pitutur luhur Pak Sakerah asli wong Madura, leren nggon musrakah mangan duit negara, tegese korupsi. Insya Allah Partai Golkar partai yang bersih, jauh dari korupsi. Ya jangan. Iki senggakane digawe kabeh sinden-sinden tak kei jatah sita-sita. Ning bersangkutan dengan Partai Golkar. Contoh, numpak dokar, aku medun Solo, insya Allah Partai Golkar saya angrem boko. Ya, saiki diwiwiti saka Bu Dwi Kurniawati. Kudu iso. Wis dilunasi lho iki. Nah, ya. Iki hubungane karo duit lho iki. Nek nganti pariamu kok kleru, nek nganti sah iso dipotong bayarane. Ya, ya. Ya. Nano. Ayo Bu, hubungane karo Golkar kena, karo Pak Masudi kena, karo Medion kena, karo Pak Bupati ya kena. Nah, ya. Monggo Bu. Ya Bu. Mangan tahu karo gambar kidang, satu kata I love you untuk Golkar tersayang. Ya, luar biasa. Jur menang bener. Saya kudu kali ini ya podo ange ya. Ayo. Ana sapa jenenge Wanda? Ndak? Nganti kleru kowe kok takon ngambungi penonton lho kowe kok. Ya, musik perawan dhewe kowe karekan ya. Dagangan iki, Pak. Ya. Ojo penonton wong kancane dhewe do gelem kok. Ayo Wanda saka Ngawi, ayo. Mangan sukun karo numpak deker, ayo menyang Madiun nonton wayang karo Golkar. Kadang karo sithik siji wae sing ngambung, ambunan. Ya. Ayo nang Madiun nonton wayang karo Golkar. Pas, wae sing penting enek Golkare ya. Ayo Mayang, kowe yo ambak nemang yo kudu iso parikan ayo. Niki ini kok Pak, kedah kagem Golkar. Ya ora kudu Golkar ning bersangkutan pada malam hari ini kena Pak Bupati, kena Pak Masudi yo kena. Kula kagem Medion nggih Pak nggih. Kanggo Medion ya. Ya terus. Dalan mudun tembuse segera, mugi rakyat Madiun tansah manggih raharja. Amin. Ya, ayo Wiwi. Asli Medion menika Pak Hariwur pun pirsa, Pak Wakil Bupati sampun pirsa. Mbak Wiwi menika asli Medion. Nah, alhamdulillah sak menika ambak Waranggono ning di depan ada gelar DRA. Wah. DRA iki dadi rondo anyaran. Wis suwe, Pak. Wis suwe to? Jare wis rabi neh. Iki ora to? Mboten. Ora. Ojo wis pirang tahun nek dadi rondo? Kali setengah. 2 tahun setengah. Suwe men to. Aja digenepi 3 tahun lho. Suwe-suwe buntet lho iki kok. Alah, mboten. Tegese buntet pikirane iki lho. Oh jenenge mosok dadi single parent terus ya kudu ndang enek wong lanang sing iso bantu ngopeni anake, ya ta? Nggih, mengke digolekke kalih Pak Hari ya, Pak. Oh ngono. Okay. Iya. Mereka rakyat panjenengan Pak Hariwur. Ya. Uga iki dirawuhi anu lho Yung saka Ketua DPD Partai Golkar Provinsi Jawa Timur sing diwakili kelawan panjenengane Roko Mas Julianto PH. Oh ngono. Ya Mas Julianto ki ketemu aku sering ana ing acara-acara Golkar. Oh ngono ya no. Ya sembah nuwun Mas Julianto. Ya. Coba anu Wiwi, ayo Wi, sing lantang suaramu nduk. Tuku roti. Jalani dibayar, mari membangun negeri bersama Partai Golkar.
Ya.